Guru hasil ngono. Udan layangan terus. Iki apa iki tulisane? Age. Oke. Agung Sumanto. Kira apa nasi antep ngono? Iya antep. Aku Layangan sakmene gedene iki lah ngumpulne udan badai yo. Mening. Angin wis ngidul bolo iki. Katanya timbul ya. Panggah. Panjang. Kira itu lagi. Sowe. Yo ijoli beras orang-orang batok. Batok. Layangan mau sing kuwi kok. Problem ya. Nggon yo layangan bolong. Komen apa jare?